Assalamualaikum. Ayo ketemu Bu Sri, nak. Bu Sri. Itu oleh kilo. Iki tongkol asap. Iki aneka olahan tuna. Sama pacitan. Tuna. Wis tuna apa tuh? Iya tuna sama pacitan. Oleh buka merah nak lencet diingi. Di sini 2. Ayo aku diiris nak. Ya Pak. Nanti Bu rebus pare. Upar gawe cemilan ki jemblem telo tak partusan. Iki sambele tomat busing turahane kemarin kayak ciwake gak nyambel gawe maneman. Engko asape gizi engko busing disambel lho San, dikekne iki lho. Langsung kita buake ayune. Oh, jangan toh. Pare tak isan iki ya. Aku tak ngoncaki pare. Loh, pare sik ono banget lho. Pare sik nom. Dikai garam dikit nak mah. Kurus gumbah kayak garam. Isin tak kayak gini. Isine kok di sak meneh ya Mbak kamera? Iya. Kasih garam, asinnya alah ya Allah, pahitnya bisa kokean, rasa koke, pahitnya pate enak naik pare gini. Yo tahunnya aku dengke nak, tahunnya sambil kecak loh nak, lo, aku beli kleru, sebenarnya kamera lempeng loh. Aku berhenti, kaya ngentoh masalah. Aku takut banget ibu iklan degeram. Ini langsung dimasukkan, kita cekleknya usah kompornya. Masukkan ya. Panas gong. Ini tak cuci, langsung tak kompor. Atau pagi ini tak balik ini. Iwak itu kok ajur iki kok nang. Diris karo buke lho. Kok tak batekal nolong tak umpir ngene. Lah kok ngene iki piye iki nggih? Enak diboboki salam ya. Lah kene nek macam kepiye iki lho. So berhenti. Padahal busine batek ya iri-iri ngono lho. Kowe toto. Sing ajur ditepungi ya. Sing gak butuh gak usah. Sing ajur tak tepungane tak tik ngene mah. Yo lho. Tambah sing obah bredel iki nambah piye iki. Ala ada penting. Iwak iki kok dipandhe lho aku tak tepungane bentar. Ditepungi benjo mlayu lho mlayu lho. Ditepung kayak masak kotok ngono sak enak iki ya, rasa diwehi bawang. Soalnya aku sakit nang gusti tenan, Pak goreng. Pak ini nak, tak koke nak. Ya cukup. Nanti masak kotok ini.
oleh-oleh iwak astagfirullahaladzim kadang oleh-oleh iwak asap. Dua berapa mbak kan berapa Mbak? 20. Satu ke 10 nak, dua 20 ya. Haram ya. Seperempat itu. Ya, lah tahunnya itu nanda. Kita berapa? 10.000. 10.000. Ini kan nak, ini 7 lagi. Gue lanjut gaya jemblem. Apa gede-gede nanti sini aja benda mateng. Iki mang, ya ketok setengah kilo gak enek loh. Kantu sakti, ngono. Gulane arek. Iki jebot tak gula sakti. Karena bujuri senang telo lah. Jatuh. Roti ini gak mau telo senang nih. Yuk, untuk ketat ini. Cuman kulit ini. Jadi itu sing terakhir udah gede keren itu nak gede nak cilik gede ya. Ayo las itu tarik ini malah tarik harus dulu nah. Tak balik tarik pagi siap buka di sini nak. Ambilnya gurih. Paling makan apa caranya? Aku tak langsung pas tahu ini tuna terus mateng goreng temen nak sadar ini 10 nak regane 10.000 ya murah langsung nyemplung lagi ya dulu cemplung ini ditutupnya benjan bentanek tak tutupnya bentanek tak gelek piring kayak ya benjan loh sudah gorengnya ya. Iki dasar iki kecap bubuk iki betul-betul iki ya, Mbak. Nggih. Iki kon ngene angamu piye iki? Lah kok sing bener daging tak kok ucul. Pak, sesuk nang goreng pas diiris e. Digoreng jero ngono Tuhan ae. Tutuhane mane-mane. Pernah ngene iki iwak iki gurih, anu ndugur ngono iwak iki. Medhi ngono. Jemblem tak walik nang saban. Arep kowe tutupi ben panas.
Jembel wis mateng. Buke langsung goreng-gering lho. Sik gede ya. Tak boboke nak, aku takut tak ajur kabeh. Soal ki pak iki mbegur kita. Medhi ngono lho maksud iki rambut gore. Iki mati bemrekane jero wajah neman-neman. Ya, bisa. Masakan kamera aku kuwi mabuk berang saka empat bis. Medun kok bis teler ke kamera walah. Kok lancar tambah mabuk ning bis pulang pergi. Bise bantre ram critane iki nak. Mbak kamera kan marah gak gelem banter-banteran Pak ngomong kuwi. Kena grepe wis mateng lho, wis sayu to. Langsung di atene kompor diangkat ya. Aku tadi dicukuk ya kelet kok. Ganti 3. 4 kecil soalnya cuil. Tablek ada nak, anu diwor tahu ya nak ya. Ini mbak, tawar tahu gini kok anu betul-betul ada. Nah, tuku mbak kamera 2. Nah, iki tukune 4 mbak. Nggih. Tuku tahune iki 4. Lah sitoke apa mbak istilahnya? Roladen. Roladene sak pak, isine 10. Ayo kembali lagi Maam karo Bu Sri. Sampai ke dalam Maam ya, bareng Bu Sri. Nih, iki anu parene tadi. Pare iki asape tadi. Asap tongkol. Engko tahune dimakan karo kecap lho, sampe kecap lho nak. Ayo bismillahirrahmanirrahim, Mam berebusi sampai ke dalam Mam nggih. Acap lho. 2 dintok lho. Hati-hati nek nuteri. Asape nak. Gurih. Lebu ya kerupuk cek lho. Tenan busik nang tek gawe ngono. Iki malih kerupuk beras, kerupuk bawang tek. Kulupe pare mantul. Ayame asape gurih ya busi mie ayam lho. Asape gurih banget. Hati-hati nak anak mrene.
restoran Ibu Sri nikmat sekali. Engko tahu dimakan karo kecap nak. Iwak Ibu Sri turah. Gak mungkin bentek soal wakil ram. Engko gemam neh, singgahnya man-man ya. Mangan tak lho. Alhamdulillah ya Allah. Iki tinggalin aku gemam neh man-man. Ayo. Ngrasane tuna. Tahu tuna ya Mbak Kamera. Aku rasane Bismillahirrahmanirrahim. Sambil kita ngedulek. Ya Allah, enak banget ya. Enak. Gede kok. Caranya. Iwak ya, kurang. Jamblewa di mangkon ya. Loh, bisnis banget. Mam sego. Mam tahu tuna. Rupanya berat kantek sih. Nah, pedes banget. Nah, terima kasih sampai sudah mengikuti begini Bu sampai selesai. Besok lagi ya. Dah.